Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami sedaya diangkut dados kolonane umat Kanjeng Nabi kang bakal angsal syafaatipun dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ketemu kumpul bebarengan kula lan panjenengan sami bareng-bareng mempelajari nopo kang sampun diajarakan dening Kanjeng Nabi kadue kula lan panjenengan sami supadosa kula lan panjenengan sami keparingan selamat dunia sanggo akhirat. Jadi ajaran agama Islam Kanjeng Nabi nungtun kula lan panjenengan sami kongkong selamat dunia sanggo akhirat. Mung permasalahane kadang-kadang kula lan panjenengan sami kang dituntune. Ya, ari Kanjeng Nabi manungtun kula lan panjenengan sami priwen carane kira-kira ki uripe ki adem, uripe ki ayem, uripe ki tentrem selamat dunia sampe akhirat. Mung kadang-kadang lan sering kali kula lan panjenengan sami kang dituntune ki ya kan ado saking ajarane Kanjeng Nabi, padahal Al-Qur'ane jelas nungtun kula lan panjenengan sami. Ya, bahwasane Al-Qur'an dawakan innal ladzina qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika ala takhafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina qalu satuhune wong-wong kang ngucap rabbunallah Gusti Allah pangerane kula summastaqamu nuli wong mau istiqomah ngandele istiqomah percayane istiqomah yakine maring Allah subhanahu wa ta'ala. Apa janjine Allah subhanahu wa ta'ala? Tatanazzalu alaihimul malaikah, bakal temurunan malaikat-malaikat Allah subhanahu wa ta'ala nuntun kula lan panjenengan sami, nulungi kula lan panjenengan sami kongkong selamat dunia sampe akhirat. Sarate apa? Sarate kula lan panjenengan sami kudu terus gopetan gondelan ngandel percaya yakin maring Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi percaya nengan delek kula lan panjenengan sami maring Allah subhanahu wa ta'ala kira-kira istiqomah aja sedina ngandel sedina beli, ya kan seminggu ngandel seminggu beli, esuke ngandel sorene beli, kan terjadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami ke. Makanya wong bengen sering ngelingakan kula lan panjenengan sami kan
ya bahwasannya menusa-menusa ning akhir zaman, ya apa yang akan terjadi esok jadi wong mukmin, sore jadi wong kafir, sore jadi wong muslim, tapi bengek akan jadi wong beli benar niku dielingaken kula lan panjenengan sami bahwasane ngandele kula lan panjenengan sami percayane kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala kudu istiqomah. Kang aran istiqomah ku siapa aja kang, ya terus-terusan aja ngandelku sekali kali, ya bakal lagi ning tajuk ngandel, bakal lagi ning pengajian ngandel, sejene ning tajuk, sejene ning pengajian malah pada beli ngandel. Kenapa? Karena ngandel ya kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala, ternyata anak gena-genae. Waya gena ngandel ya ngandel, waya beli ngandel ya ngandel. Akhirnya apa yang terjadi adalah kekacauan ning uripe kula lan panjenengan sami, karena ngandel ya kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala boten istiqomah. Yo kita jekang sing ngawit bengin ku jekang ngandelin Gusti Allah yang ngomongnge, iya kan? Ya kita kudu mesti ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis pernah ngucap iya, tapi bukti dalam tingkah laku kehidupan sehari-hari kula lan panjenengan sami ternyata beli pati ngandel karo Gusti Allah. Maksudnya jatang nalikane kula lan panjenengan sami ngandel, percaya, yakin maring Allah Subhanahu wa taala, maka uripe kula lan panjenengan sami beli bakal jengkel, beli bakal dugal, beli bakal sesak, beli bakal sengit karo apa baik, beli bakal sengit karo siapa baik. Kun apa kun ku tanda-tandane wong kang ngandel, wong kang percaya, wong kang yakin maring Gusti Allah. Kenapa? Karena ketika tatatanazzalu alaihimul malaika, apa yang akan terjadi? Wala takhofu, aja pada wedi. Wala tahzanu, lan aja pada sedih. Nah, bareng uripe kula lan panjenengan sami ning alam dunya kian, ya wedi baik, ya sedih baik. Yen ana corona ya wedi ning corona, gara-gara corona akhirnya luru pangannya kangelan, akhirnya jadi sedih. Nah maksudnya jangan yakin mbak Gusti Allah masih ngupai dalan tangan kadue kulak lan panjenengan sami, amin ya rabbal alamin. Mungkaya kulak lan panjenengan sami ki beli pati ngandel ning Gusti Allah, tapi nalikane kulak lan panjenengan sami ning majikan ki ya pada ngandel. Majikannya kita maeman kerupuk kebe pabrike gede, asal kita ne sholat, asal kita ne sering teka, asal kita ne menggale, pasti digaji, pasti dibayar ning majikane, ning majikane kita. Ari Gusti Allah beli harapan bayar ta? Ini pertanyaan besar. Kadang-kadang manusia ki luwi ngandel karo sepepada manusia ketimbang Gusti Allah. Sampeyan duwe majikan Ehman, iya kan? Dia sering ngupai duit anake lara, majikan sing sing ngobati, iya kan? Wayah hajatan disumbang 5 kintal, iya? Iya, organe dibayar, dibayari. Kaya-kaya sampeyan duwe majikan model kayang kenen ki, sampeyan bakalan nurut beli. Temenan nurut, iya, jagat udah nangin majikan pemancarin gebrak, jare majikan itu je dandanana pemancar jagat gerigis gelem nanjak beli pak, gelem nanjak beli, gelem kenang apa, kenang, kenang apa, kenang emane, kenang sayange pak. Nah, bakaan pawongan terus waya pemancar yang majikan yang gebrak terus beli gelem dandani, kaya-kaya diapakaken? Iya. Lah iya, makane ari Gusti Allah masih kurang iman ta. Ning kula lan panjenengan sami menungsa jebral lahir ning alam dunya kinti dunya seisine jagang go menungsa kabeh. Manusane dhewe diciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk kang paling bagus, ya kan? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusa wis diciptakaken dadi makhluk kang paling bagus. Bokat beli percaya, bokat beli ngantar sok kulat ana makhluk Gusti Allah sejene manusa bagus ndi?
Nek serap jejeren karo wedhus bagus endi serap? Iya kan makhluke Gusti. Wedhus makhluke Gusti Allah itu. Iya sok gulatan nak bandingaken ciptaane Gusti Allah sing sejene manusa karo manusa terus jejeren bagus endi? Coba gakin yakin diberes iki niki. Ya. Jadi jelas kula alam panjenengan sami didawuhi dening Allah Subhanahu wa taala yang kurang sepirane maning Gusti Allah ning manusa. Kenapa kula alam panjenengan sami beli sayang-sayang beli demen-demen maring Gusti Allah? Karena ternyata kula alam panjenengan sami beli pati paham ning Gusti Allah yang dipahi segala-gala sing awet jebral jebral lahir wis bias siapaken panane iya kan begitu sampean lahir di alam dunia emboke sampean wis kenceng susune ngibetan ya iya wis disiapaken makane aja melang gula lan banjar dengan sami yakina ngandela percaya amaring Gusti Allah. Itulah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita ini sampai dinakin ki selawas-selawas dari wong Islam ki masih durung ngandel-ngandel. Durung percaya? Percaya nalikane Gusti Allah sugi. Gusti Allah sugi ki beli sekedar sugi, tapi maha sugi. Ya, sugin di Jokowi karo Gusti Allah, Pak. Halo. Dika mesti takon iki dilangap dulu sih. Sugih di Jokowi karo Gusti Allah. Sugih Gusti Allah. Sugih di Bupati karo Gusti Allah. Sugih Gusti Allah. Tapi ternyata gula lan panjenengan sami ngomongnya masih paling sugih Gusti Allah, sing paling hebat Gusti Allah. Tapi ternyata gula lan panjenengan sami lebih tunduk, lebih nurut kepada siapa? Kepada manusia. Masih ngandel gak? Sampian dititipakan ning Jokowi daripada titipakan Gusti Allah. Iya beli. Nah, lakinya sampian arep mangkat, bu. Kita ki arepan mangkat zaman seminggu. Lah kang jeneng omah kula ka duit-duit. Nah, bagi ning omah lah ka duit-duit ga ning kono ku wis tek titipaken ning wakaji bos emas. Tetep beli. Tetep beli. Kinki keder temen sih wakanda kira rebutan kinki kandak ki. Wis. Ya. Nalikane sampean ibu-ibu lanange arepan mangkat, jare wong lanang ngomong, "Bu, sampean ki tertinggal ning omah. Kita arepan mangkat jaman seminggu, Kang. Jeneng omahe lah kapapa, wis tenang lah kapapa ga. Sampean ki ibu ki wis tak titipaken bokat kurang apa-apa, tinggal kari mareka bae mengbos emas, tetep beli." Tetep beli? Temenan tetep? Ya. Tapi nalikane wong lanange sampean arepan mangkat, "Bu, kita arepan mangkat, Kang, ning omah kilaka apa-apa wis tenang, Bu. Kadir ibu ki wis tak titipaken ning Gusti Allah." Tetep beli. Ayo serok tetep beli serok. Iya ning omah lah apa-apa, iya kan? Terus wong lanange ngomong, "Ibu ki wis tak titipaken ning Gusti Allah." Tetep beli. Ya iya, ya kenapa? Karena percayaannya kula lan panjenengan sami ning Gusti Allah kok masih awang-awangan. Ya kan ora pati yakin ning nalikane kula lan panjenengan sami percaya karo Gusti Allah, nurut ni Allah Subhanahu wa taala bakal dikersani apa bae saking Gusti Allah. Yang ngemene jekang dikersani apa bae bajari duite langka berasnya langka basi ngendi mangane ketika Gusti Allah beli ngupai pangan ning sampean insyaallah Allah beli bakal ngupai rasa ngelimangan ning sampean. Kok bisa jekang bakonan ya makane karena kula lan panjenengan sami ngandele percayane ning Gusti Allah selama kin kan nembe jare ning Gusti Allah ku wujud kidam bako muhalafatulil Khawadis, tidak pernah mengadakan penelitian, tidak pernah mengadakan
penelusuran. Maka karena ngandele kula lan panjenengan sami maring Gusti Allah ki ya mung sejare akhire kehidupan kula lan panjenengan sami jadinya terbengkalai. Ya, makanya apa? Makanya ngandel, percaya, yakin. Iku bukan sekedar ngomong, perlu dilatih. Bener, beli sampean ngandel Gusti Allah. Ki. Latihannya jangan, latihannya karo sholat. Sholat iku mendidik, melatih kulalan panjenengan sami. Kongkon percaya, kongkon yakin, kongkon ngandel, maring Gusti Allah. Benarkah kamu mencintai Allah? Benarkah kamu rindu kepada Allah, baka wong demen Gusti Allah, baka wong demen iku wa sadina dina sing disebutku arane wong sing didemeni. Nalikane sampean demen maring Allah Subhanahu wa taala, maka sampean pasti sering nyebut asmane Gusti. Bareng sampean nyebut Allah kuping pira sedina, wa? Ya iya ya singarane yang singarane wong demen ku dadine wong bisa nurut. Salah sawijine wong iku bisa nurut. Kenapa wong iku bisa nurut? Salah sawijine wong iku bisa nurut inggih punika karena demen. Ya, maksudnya jangan baka sampean demen pasti nurute. Baka melibati demen mangsa nuruta. Ya, bokat lengan terus sok ditenana. Ya, bocah lanang duwe demenan ora. Ya, semene jagat lagi udane onen kalau ya. Iya, si Yayang iki SMSA Joko bengi jianteren kita tuku baso ketemune ning prapatan. Ning omah ki lagi akeh pegawean, jagate grigis ditinggal beli. Ditinggal beli. Ditinggal nemoni siapa? Nemoni ayam beb kan? Ya, ya iya ning omah semono lagi repote semono jagat gligise motore langka nyelang jangan nyelang motore ya iya grata mangkat nemoni ayam beb tekan kanan menti je yang ya je aja padu tuku baso tami ayam 99 kajar ya iya akhirnya mangkat semono lagi repote semono jagat udane ya masih angger mangkat grata mangkat ya waya tekan kono duwite mung gawa 15.000 duwite mung gawa 15.000 akhirnya tukune semangkok tarong mangkok semangkok bae ane siji pengen beli-beli wis warep cekita iya mau menahan rasa lapar demi untuk orang yang dicintai padahal membungli-ngelie dah semua syukur mangan orang kanan ya pasang tenda beresi panggung ya iya saking senengnya saking berage bagian duit 15.000 jemangkat bet ratak ya begitu wis ya ongkong kobe jening kono sing mangan ma ama pengen udut dur ya iya cekres udut debul ini iya ya anone mah ngeces wajang kema gak pengen nganan ya iya kira kelembat kelembat aja di barengan besi jable jip sengkongko bae ya udut de sedot maning begitu lagi enak-enak udut sing wadonek iwatuk napa nok a je nyegrak je a udut de ko jadi ya sementara kin ma aja udut dikit diputes beli demi siapa demi ayam beb kiwa demi ayam beb udut de di diputar serok bahkan di rumah kau siya gelem muda sudut bakal karomboknya ketukaran dikit kumkok iya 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 si reku je durung bisa menggabe durung bisa mola durung apa kaje utut je ora pedot-pedot mbu apa je rasane wis kaje mak je songkong kok je singaran utut gorongnya bului utut sebatang ku gendeng siji dah wis gambar kari delengan be sing ora utut je ora kuat ku gendeng je kaderga ya nah iya mudah sudut demi siapa demi ayang beb apapun kalau untuk yang dicintai dia mau berkorban semono lagi repote semono lagi pakai gue tapi ketika yang dicintainya itu memanggil maka tidak ada kata berhenti langsung mangkat. Sekian gula lan panjenengan sami pada ngaku pada ngomong ya aku demen maring Gusti
Begitu Allah Subhanahu wa taala ngundang, hayya 'alas shalah. Siapa sing ngundang iki? Gusti teka beli. Halo. Halo. Teka beli. Demen modela pak kaya kene iki. Apa saya lah sholat kita makin duduk aja lah jihad duduk. Hayya 'alas sholat. Eh gage sholat esok diundang hayya 'alas sholat takabli. Jagat ngericek ngericek kamu kok dikit. Iya. Iya hayya 'alas sholat wa yadhur. Ya. Pepian durung garing. Tinggal boka tudan kan kia. Iya akhirnya mangkat beli. Jadi demen model apa kayak konon gua. Jadi ngomonga demen, ngomonga sayang, ngomonga cinta maring Gusti Allah tanpa pembuktian itu adalah sebuah kebohongan besar. Siapa ya kula lan panjenengan sami? Siapa yang kamu bohongi? Kamu tidak membohongi siapa-siapa, tapi kamu membohongi dirimu sendiri. Makanya belajar ngandel, belajar percaya, belajar yakin dia kudu temenan wa. Ya makanya tipis wa. Tipis apa nih jatang? Mana perbuatan yang lillahi ta'ala, mana yang bukan lillahi ta'ala, itu sangat tipis ya. Makanya seringkali perbuatan kang benar-benar karena Allah Subhanahu wa ta'ala diganggu dengan apa? Dengan iming-iming dunia. Zamane bengen ana bocah lanang, bocah nom waga balik sing pesantren. Nguruki masyarakate kongkon ngandel, kongkon percaya, kongkon yakin maring Allah Subhanahu wa taala. Mung ning desa kuniku ya ana wiwitan gede sing disembah-sembah ning masyarakat kono. Ya akhirnya penyembahannya wis keterlaluan. Malah tajuge pada kosong, masjide pada kosong, kumpule ning wiwitan gede kuwen. Ana gawa suguhan, ana gawa menyan. Akhirnya bocan nom mau, ya bocan nom mau berinisiatif untuk apa? Priwen lamun wiwitan kiyen ki tak babat. Kenapa? Karena ngganggu akidah kepercayaane masyarakat. Akhirnya bocan nom mau ceg wadung, ceg golok, cegara gergaji mangkat arep negor wiwitan mau bareng ning wiwitane kok ya ternyata bener Pak dihuni golongan jin setan merkayangan golongan ya setan belek setan engklek. Iya golongannya setan belek setan engklek. Begitu bocah enom mau teka ning ngadepane wiwitan siap bismillahirrahmanirrahim ceg wadung iki karing wadunge bae. Setan beleknya gendongol-dongol. Arep apa? Babat. Kenapa dibabat? Karena ning kono wis mulai ngerasuk, merusak akidah masyarakat kita. Sok nang babatkan aribi sama. Lawan, langkai dulu mayat saya. Jari siapa? Jari setan beleknya. Ya akhirnya bocah sing sepesan penur ayat. Langsung, oh arep macem-macem karo ayatnya Allah Subhanahu wa ta'ala arep macam-macam karo kekuatane Gusti Allah ke rumakan ya kan begitu diwaca Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli Rabbi fafala واهدينا الحسنى begitu diwacakaken pun wa langsung setan belek setan engkrak lupruk ngapak ya kayak golongan setan belek kayak muter-muter baik. Nah iya setan belek setan engkrak kayak begitu diwacakaken selawat langsung pada lumpruk brak. Begitu brak setan kalah karo santri mau. Apa kekalahan setan iku menjadikan dirinya itu menyerah? Ternyata ora. Ya wis, Nusa, ya jari bahasane sandiwara mah sapta kulina
jalma sabta turun pitu kulina lawase jalma menusa isun turun pitu beli bakal ngelawan karo bangsane menusa. Tapi punten je menusa ngapa ningkene kita kibli dewekan sepanak putusa keluar keluarga jadi sok arep dibabat mababaden wiwitan kian ki mong kita njaluk waktu kan wala jeng jaluk waktu kanggo unjal-unjal kanggo ngumpulakan anak putu supaya ngalih kabeh sing wiwitan wiwitan kian pirang dina sabulan kesuwen saminggu kelawasan wis padu telung dina bae ya wis tak izini ning kono beberes sing tempat kene telung dina dinaman telung dina maning kita marak mentembakin langsung tak tegor ya wis mangga akhirnya bocan no mau balik begitu balik takang umah yang ngarani setan belek wah begitu takang umah bocan no ngelakoni sholat niyatu sholli fardha maghribi salas raka'atin mustaqbil al-qiblah Allahu Akbar begitu ngelakoni sholat pragat sholat wiridan selesai wiridan wah arepan ngali ya ya kan sholat sunnah kan ngali sunnah itu ya kan begitu arepan ngali begitu ngangkat sajadah ningsor sajadah duit ngampar duitnya ngampar anak bila tempo ditung ke anak 10 juta wis 2 miliar maka gede orang ya anak 10 juta ko maning dina maning pragat sholat maghrib wayem buka sajadah maning duwite ngampar anak pira je 10 juta dina maning sembayang maning dibuka maning anak duit akhirnya jatah waktu telung dina kelalen kenang apa kenang duit akhirnya terus sampai seminggu wis keliwat lalin nyenarapan negur wiwitan kah akhirnya begitu lagi enak-enaknya sholat saminggu lawase waya dina kaping wolu ngelakoni sholat Allahu Akbar pragat sholat wiridan pragat wiridan tompo dibuka sajadahe pak pos langka begitu langka lap arep membeda kita akhirnya begitu ngeleng ningsor saja pos duite langka langsung wiswayai kita ki negor negor wiwitan akhirnya sing umah cegwadunge cegoloke cegara gajie mangkat ngimprak bae begitu tekan kono ya begitu tekan kono apa yang terjadi cek wadung ngucap bismillahirrahmanirrahim langsung arpan ngangkat setan melek dongol arpapa tegor kenapa ditegor karena kian misgada rusak akidah masyarakat karena ningkono sudah memancing-mancing masyarakat untuk keluar dari ajaran agama Islam srog ari bisa langkai mayat saya dulu jari setan meleke isun dongani Allah subhanahu wa ta'ala tak abar mani salawat kan wis diajarakan langsung dibaca Allahumma salli ya Rabbi salli Rabbi fafana wahdina al-husna iku begitu diwacakakan sholawat kuwon apa jawab setan melek sing bengen gawis bisa riang kunko ngumpuk beli ganti
Ya Allah la ilaha wal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun la nawm la ma samawati wa ma fil ard man dzal ladzi yashfa'u 'indahu. Wah diwaca ping selilikur. Salah di sirang wacane po. Ngapa? Ila kurang dawa karena kun kumad kunku. Jadi setan belek ternyata pintar maca Qur'an setan belek kuwa. Jadi Allahu la ilaha illa huwal malah disalahkan ning setan belek wacane ku. Salah aja sirang waca ayat kursinya ku kurang dawa ja kunu ilahune ku. Akhirin gelongot diwacakaken selawat ora iya gora, iya diwacakaken ora ayat kursi malah mengkritisi ayat kursi. Akhirnya diwaca maning Allahumma subhanaka man ihtajaba bil jabarut an khalqihi fala aina tarahu la didda wala nidda siwahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jambi apa wero je kita sing pengen kebelajare gaulu kita di jambi kuen mah. Akhirnya santri mau jambi entok jampine jimat pragat jimate besel pragat mesele. Pada akhirnya setane dewek sing ngomong ora kacok bumi ne lep santri lumpruk pucat santri. Ayo nang arep ngomong apa arep sambat-sambat ning sapa mau sira dadi wong hebat sekian sok wacan apa sing dadi kehebatan ira. Akhirnya ganti wak santri mau sing ngomong belek. Iya ya, setan belek sekarang ya kia. Iya akhirnya santri mau takon lek belek. Iya sekian sira hebat temen ki nyantri ning ngendi sira ki. Apa jawab setan belek? Ari ilmunya kita masih ngawit bengin gak angger semene. Tapi kenapa saliramu kalau waktu bengin tak wacakakan solawat langsung lumpruk, tak wacakakan kin langsung ampun-ampunan. Tapi ketika kian kita teka diwacakakan solawat ora ya gora, iya diwacakakan ayat kursi ora ya ora ambu diwacakakan donga kian jimat kian ajian kian ternyata ora tegas ning apa-apa. Setan belek mau gemuyu. Bengen pertama sampean tekamene. Kenang apa dongane sampean hebat? Kenang apa dongane sampean mandi? Karena sampean teka mengene bener-bener kanggo negakaken ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dongane sampean dadi hebat, dongane sampean dadi mandi. Kenapa? Karena yang engkau perjuangkan pada saat itu adalah jalan Allah Subhanahu. Tapi kenang apa sekian jampine sampean dadi basah, selawate sampean dadi beli mempan. Karena sampean sekian teka mene dudu karena Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi gara-gara ngungkap sajadah langka duite. Terjadi enggak? Terjadi pak. Kiai sing hebat. Tempo liri duit remek sok titenana. Nah makane ning kene belajar ngandel, belajar percaya, belajar yakin kalian Allah Subhanahu wa ta'ala niku perlu dilatih. Kenapa? Karena akeh gagale akeh batale. Maka sekalipun akeh gagale akeh batale, Anda jangan pernah berputus asa, terus baik belajar. Kenapa? Karena tugasnya kulak lantan jenengan sami menusa ning alam dunia kongkon ngelakoni belajar. Adapun bisa atau beline ikut dudu kewajibannya kita, wajibe mah kongkon belajar. Adapun bisa atau ngertine ki wajib dudu. Halo? Wajib dudu. Duduk sing wajibnya kongkon belajar. Bisane wajib beli, bisane wajib beli beli. Jadi ya sakane gak terus bae belajar aja mandek. Jadi sholat itu adalah belajar, belajar menyanjung Allah, belajar mencintai Allah. Makanya sholatnya aja mandek. Kira-kira betul-betul manceleng anak globrakan apa-apa ya ora embo. Kenapa? Karena aku sedang menghadap yang aku cintai, aku menghadap kekasihku Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyata nalikane jamane Laila Majnun kah
Laila ka Kais dan Laila ka. Si Kais iku lagi ngudang-ngudang Laila. Laila mandeg, Laila mandeg sampai tekan ning ngadepane Kais, ana wong lagi salat. Begitu ana wong lagi salat yang sasae Kais lagi ngudagi Laila. Apa yang terjadi? Wong sembahyang dilangkai bae. Sewot beli wong sembahyange. Sewot beli. Sewot. Akhirnya begitu prakat sembahyang Kais balik maning dia stop Kais. Napa? Sopan santuniran aku mendi. Napa sih? Weru ana wong lagi salat gladag lidik ning ngadepa. Ning adepane Kais gemuyu. Apa? Jare Kais, aku mengejar orang yang aku cintai dan aku tidak pernah melihat apapun dan siapapun di hadapan saya. Kamu lagi sholat, itu lagi mengejar yang kamu cintai. Kenang apa anak kita bulak balik ladak lidik ribut baik. Ya iya, makanya belajar nih sholat ya kulak perlu dilatih. Ya sholat itu adalah latihan. Priwen carane khusyuk, priwen carane adem, priwen carane ayem ngadep karo Gusti Allah. Makanya sampean sing nglakoni salat dan nembe salat aja blaga-blaga. Ya kan? Bukan pengen ngecek kualitas salate sampean. Ya ki mumpung tajuk anyar, semendi kualitas salate. Priwen jek kang carane? Carane begitu sampean lagi salat berjamaah, ya ilok beli sampean sholat berjamaah ning ngiringane bocah cilik TK kah? Ilok durung. Ilok? Ilok? Nah, begitu sampean sholat ning ngiringane ki bocah cilik, takonana bocahku. Jawil, apa jewa? Nang, entes sholatku rasane apa? Kaya-kaya jawabane bocah cilik ya apa, Wak? Halo? Halo? Kaya-kaya jawabane bocah cilik ki priwen? Embo. Jadi bocah cilik kan kesembayang Allahu Akbar, pragat, pragat sembayang terus ditakoni rasane apa? Jawabane. Nah, sekian takonan ning sampeyane dhewek, entes sembayang ku rasane apa? Aing bu maning. Nah, berarti kan masih pada kualitasnya karo bocah TK ki. Ya sakane aja belaga-belaga dikit. Ya, jadi belajar tentang Rasulullah, belajar tentang ketawaduan Rasulullah. Rasulullah coba belajar tawa, tawadu sing ngasor. Anda pasor. Aja kun ma subhanallah wa Islam zaman sekian. Nembe Islam sedina rong dina, nembe bener sebulan rong bulan wis menganggap orang lain itu sudah tidak benar. Akib di sekian mokonan. Nah, memang sing arane menusa ku mekonon wae. Nembe bener seminggu be, gak bisa aja lawas-lawas patu seminggu be. Umpamane kiyang jamaah karena tajuk ya nyaran ya, akhirnya kiyang salat berjamaah subuh teka, zuhur teka, asar maghrib isya limang waktu teka be srok patu seminggu be wae. Ningati kuisana radakan grundel ari kita sing ado jebulak balik tajuk iku sing nongtot ning tajuk ge bating ora dongol-dongol acan. Ana beli rasa mengonen ku wa. Ya itulah manusia-manusia zaman now. Dau dadi ustad dadut dau dadi kiai beko kayae petang-tang petang-tang sorban ke beli ucul-ucul. Sorbane beli ucul. Mesin kupluk ya, kok si bakang gua kupluk serapi mungkin kekacauan dikit. Maksudnya jaga, wah, delengen, wong-wong sing Islamnya hebat kah? Nganggo kupluk yang bubaya kebiasa bae kayak nganggo kupluk pada selep bos. Iya, kenapa? Karena sudah tidak memperhatikan sorban ya saanane. Bae, beli kaya mau nganyar-nyaran kau gaya emang ustad di bakal dodok Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Bokokat Masya Allah. Masya Allah. Cangkem memang islami banget gitu loh. Nah iya kenapa? Karena anyar-anyaran. Wah, baka sing wis lawas-lawas dadi kiye mau subhanallah dengan Kang Jake ku todok paduan manis lawas dadi ustadz ya.
Ya sing wis lawas-lawas, sing sepu-sepu ya wis biasa-biasa bae. Ora-ora kudu dadi dipriwet, priwetaken sok menti-menti bae. Angger dundange Kang Ustad, berarti Ustad asli ini wah. Bakal sing imitasi ke pokok dundang Ustad bakal ning panggung. Bakal sejene ning panggung beli dundang Ustad, beli berarti Ustad imitasi kurang bisa jarang ngangil. Bakal kiai asli mesrok mendia baik angker dundange kiai ya arep bakat mengtajuk disapa pun di kiai ya kan ora sarungan nganggo celana dawa secotom lakan arep mangkat mengsawah priwen sampean nyapane arep mendi kiai ngolakan kok angger ya memang asli kiai kun mawa mendi bae nganggo apa bae pasti diundange yang memang asli kiai tapi sing gawe-gawean kan berarti ya iya makane wa bakal wong bengen bener-bener jare tawaduk tawantu ya kan seorang Syekh Nawawi ngarang kitab semana akehe sampai tekan duwe kitab tafsir sampai tafsir Syekh Nawawi kan diragukan oleh orang-orang Arab kenapa? Karena orang Asia kok bikin tafsir Al-Quran kayak hebat-hebat bahasa Arab akhirnya wong Timur Tengah kan beli percaya akhirnya kan beda buku ngundang Syekh Nawawi begitu Syekh Nawawi diundang beda kitab apa sewot Syekh Nawawi? Malah ngucap alhamdulillah berarti tafsir kita ki bakal ake wong sing waca diwaca-waca wong pinter diwaca ning wong alim gadane sing salah-salah bakal ketangguhan ake sing bener namun kita dikritisi ngotot ya sirane kelas pira umum di sekolah ya karo kita mondok neng ningun dipilang tahun nih pesantrennya wah ya remek kayak ini makanya Indonesia beli bisa maju kenapa? Karena anda tidak mau dikritisi perang sana andalah yang paling pintar di dalam kehidupan anak adan haya ala sholat disalahkan luru dalil ya kan? Haya ala jihad mana dalilnya? Ngulatin dadak dikit dalilku makanya ya salah bilang aja salah oke saya salah mohon maaf selesai sebenarnya mah mungkar nembong disalahkan akhirnya gegulat Syekh Nawawi ora malah ngucap alhamdulillah priwen ya Syekh sampean siap beli cetakan ing wilayah kana siap jare Syekh Nawawi ya akhirnya Syekh Nawawi menyatakan siap akhirnya begitu Syekh Nawawi menyatakan siap apa? Ngajak santrinya santri yo ateren kita mendi aja Syekh anak acara bedah buku akhirnya mangkat karo santrinya geratak wong loroan ki ya begitu mangkat lagi enak-enak ning perjalanan ya kan hari santrinya mah nungtun-nungtun onta Syekh Nawawi ini sing numpak ning dhuwur da arane gasan santri akhirnya begitu kari 500 meter maning ning tempat panggonan bedah buku jere Syekh Nawawi wis mandek dikit pripun seje Syekh ya kan liren jeke ana roti siji disigar dadi loro ya wong arep memangane roti barengan akhirnya Syekh Nawawi takon kita pengen takon pripun ya Syekh sirakuh apane kita santrine jawab ya kula santrine sampean baka santri ning guruku kudu apa jare santrine jawab ya kudu nurut baka dikongkon apa bae ning guru nurut beli nurut Syekh ya jare murid oh, wong bengen memekonon wak santriku jare nurut ning guru ya nurut jari guru yang nyocoknya mono ya mono kini membeli pada ya iya Syekh Nawawi takon kan muridku kudu apa murid iku kudu anut kudu manut kudu taat yang perintahnya guru akhirnya jari Syekh Nawawi ngandika ya wis bakasiran nurut cek kupluk kenapa sih Syekh kupluk kek
kita enggoning sirah, kupluke sirane penekaken. Waduh, wajah gaji kun mah. Jare kudu nurut. Keder beli santrine. Keder. Ya wis ya Syekh, karena sampean sing merintah. Akhirnya kupluke Syekh Nawawi, sorbane Syekh Nawawi dinggoning santri. Syekh Nawawine nganggo kupluke santrine. Akhirnya dudari jubah Syekh Nawawi. Napa je Syekh dudari? Cep enggon jubah kita ne. Waduh Syekh yari mokonon mau ora sanggup je kitaku. Jare. Akhirnya licat. Ya wis mangka akhirnya dienggo. Begitu dienggo, wis kin maje gentenan. Mau sira sing nungtun-nungtun ontak sing ngawit umah sampai tekang kene sekian ningkono sing numpak ontak kita sing melaku apa jawabnya? Waduh ya rimakonan mau suara sanggup je Syekh, masa kita kudu numpak ning dhuwur sampean sing melaku kinki kita sing ngongkon jare nurut. Akhirnya dengan sangat terpaksa santrine Syekh Nawawi ki numpak onta Syekh Nawawi sing mlaku begitu tengkang tempat penggenahan sing disambut ki sing numpak onta ta sing nuntun onta sing numpak onta begitu jelek mudun lamun kita ke begitu mudun sing disambut ku pengawal rupane ya kongku sing ditumpakaken ning onta begitu jelek mudun disambut karena tempatnya ki bersih, uangnya wis akeh, akhirnya sendale dicopot. Begitu sendale dicopot, yang sendale kiai ora. Jadi kau nak mendingan santrine kah, ora. Napa? Iki jagawan sendal Syekh Nawawi, seorang guru besar nyangking sendale. Jang, kaya Kang Zaki, kaya aneh sanggup beli ganti kamu kono. Orang baik kecil yang kau gawa sendale. Santri, tapi Syekh Nawawi digawa sendale. Akhirnya begitu digawa sendale, ya kan sing dodok ning mimbar siapa? Santri ne sing dodok ning mimbar. Akhirnya para mufasir kang hadir wis pada siap kabeh, wis ayo cah siap ke. Ya, kasih pertanyaan kang angel kintakon yang muride wa ya kan apa dawe muride para hadirin sekalian. Alhamdulillah kula ado sing tempat kula sampai tekang ning kene nyumponi panggilannya sampean untuk bedah kitab tentang kitab tafsir kang kula buat, tapi karena kula ki perjalanannya ado terus kitane umure wis rada tua dadi kita ki pegel. Jadi kuen mah engkau pertanyaan sampian maukah ya tak wakilakan sing jawab cukup muride kita, sing jawab santrine kita. Akhirnya mendikan aja santri kah, akhirnya dongol Syekh Nawawi ne nanjak. Begitu nanjak pertanyaane wong wa dijawabi kabeh, ayat kin maknane mekenen maksude mekenen tujuane mekenen asbabun nuzule mekenen wa sa ayat durung pragat daurung kalimat dijelasaken full sing pada tekawa njebak. Ya Allah, masya Allah, santri ini bae semene buayang. Wahire para mufasirin terkagum-kagum. Wakate semono hebate Syekh Nawawi. Delem ning bukune pengarang kitabe siapa? Al-Fakir ilallah. Al-Fakir sing ora duwe apa? Maring Gusti Allah. Wong kang bodho, wong kang ora duwe ilmu. Wis bisa gawe tafsir ngakune beli duwe ilmu. Wis pinter ngarang kitab ngakune masih bodoh. Beli kaya wong sekian kader maca kitab beli paham-paham bega ngerasane paling pinter dewek. Tau bisa ngwaca Quran karo terjemahan depak wis petang-tong peteng-teng. Iya kan?
Iya, makanya bakal belajar-belajar karo kiai-kiai sepuh. Tingkah laku nesok delengan Habib Lutfi Abuya Syakur Yasin, delengan Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot, Kiai Haji Mustafa Akil, delengan gaya ya pak, beli kakian lewat, beli kaya usat-usat sing anyaran ke petong-tong, pedeng-deng ya. Nah iya, bakal dong ya kalem. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya esok pagi ya sepuh dongane katone biasa tapi bisa nembus pintune langit. Tapi bakal dongane Ustaz zaman sekian gaya ibu tadi kok. Allahumma salli ala Sayyid asewan nyeces kok Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya bari darane Ustaz banget konungka doa tahlilan be setengah jam luwi jamaah sampai tekang pegel amine maune amine kancang saya suwe ya saya ngemple amin ya nang pegel sih ora ya arepan protes ya keger wong lagi amin amin pertamane mora saya suwe amin amin suwe suwe ini ya yes bakal mulai nyentak setengah protes kan kah. Kenapa ya doa tahlilan setengah jam ora prakat? Prakat. Ya ning jero masih nyadari ya meneng bae amin bari senggol amin amin ora. Barang menang saking pegel ya kana nyenggol mana nyenggol mene kaya. Iya kok maning amin diserahku. Hari ning japa mu saking dugale kader muni beli apa beli kader ning japa mau beruku aja apa-apa waya tekang amin e bae ora kana ya. Iya barang dongane suwe Allahumma Allahumma kakin Allahumma apa njabane protes amin weh amin weh amin nah apa karena doanya kedah dawan maka dia belajar belajar sholat ikun didik kulak lan panjenengan sami ayo dipelajari priwen carane kira-kira ngadep dumateng Allah subhanahu wa ta'ala engkau mendapatkan ketenangan sehingga ketika engkau melakukan sholat jiwamu terbang bersama Allah subhanahu wa ta'ala ya ning konone kejujurung bisa makane tak bayi wuruso te bari bareng-bareng belajar makane wong teka pada marang kita kang jasam kula aja pengen belajar ning sampean boro-borong buruk ini kono kenapa karena sayanya juga masih terus mencoba yang sholat sing paling hebat kayak ngapa wallahu alam masih dalam ujian kita kan terus dites kini ning sholat ya kan khusyuk tak beli giat tak beli yang ujian ku beli ning sholatnya baik si ngawit arepan mangkat sholat gak diuji kita ke ya kan lagi dodok midang ning tajuk wis adan gak mangkat tangko dikit gak mangkat tangko dikit eh kok dikit kader gak ning pindangan mantes adan ku beli gak sembahyang anak pujiane jura iya akhirnya mangkat beli beli yang kongko bayi udut gitu ya ya iya pujian kayak nenek kelak kelik ya sampai tekang terangkat qomat Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala shalah hayya ala al falah qamati shalah qad qamati shalah Allahu Akbar la ilaha ill kagak mangkat beli ketemu komat bae kok sih durung acana iya beli mangkat sote ke poko wong wadone kreon miang beli ke bakal wis penudune wong wadon sing nuding keder arep monge iya iya kok dikit kok tuh sarungnya kementi sih kan ya ya iya cok sarung melaku sing kana tiba di dangdang sarung kesual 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 ya tekan kene banyo banyo wudu imam wis mulai baca Fatihah akhirnya oleh yang ngarep kan ngguri ngguri mancing selapu soleh fardam maghrib Allahu Akbar anak gangguan beli berapa aja kan matane sampean kan melek begitu Allahu Akbar posisi ini ngguri anak wong ini ngarep nganggo kaos tulisan apa biar kewaca kabir isroh ngimotan begitu Allahu Akbar Golkar kalah aja pemilihannya
Iya. Gepok mene selawat nomor 1 cokon selawat aku. Sing awit bogas lor tekan bogas kidul kewaca kabeh beli. Wis pragat ngwacaning dhuwuran imame durung pragat wewacane ngali mengsor. BHS siapa sih? Bukaji paiman larang BHS meja. Wis wae tu wong biasa sing nggo kon ora ya ndelok ngesor BHS pojok Wadimor tim sukses berarti kun. Ngoli bagian Wadimor sing rada ngelop kaya. Nah iya ya terus ya kan nah, makanya ana wong saking pengen khusyuk sholat begitu niat takbir Allahu Akbar mermatane aku saking apa saking pengen khusyuk apa masih durung khusyuk ya durung ya kan nah, bagian mata ya kan matane wis merem jalan bagian matane wis merem gak yang kuping makruh kata ya imam waca fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin krungu beli krungu akhirnya jawab amin prakat waladdallin fatihah bismillahirrahmanirrahim sabbih isma rabbika begitu imam yang waca sabbih is kupingnya krungu krungu beli krungu begitu kupingnya krungu imam yang baca sabih suwe sembahyang makinen gini iya beli mau negang kok riang kemangkatkan tiwas kita mangkat buru-buru warung beli tertutup maning tekan kini sabikis imam lagi model lapak biasanya perangkat pateha langsung kulhu palak binas kin mang sabikis ngora waya langganan teka waya menekin enda sih ngerasa megemuyu dewek imam yang wajah sabikis ya suwen-wen makinin mah iya iya wis enak-enak imam yang wajah sabikis ora suwe ke yang ningdalan ta juga ana liwat ting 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 ada baso nega liwat jari orang bareng ning umah kila kalawu-lawu niatin tersembahyang maghrib dodok ngenteni wong baso liwat bareng kian basone liwat imam yang waca sabihis ya wis beli keudak bukurannya kak wis bongkor yang memangan lakalamu weh ini makanya harus terus dilatih aja maning ngandel aja maning percaya aja maning yakin maring Gusti Allah yang sholat saja butuh latihan. Nah, makanya pelatihan-pelatihan termasuk kulak lan panjenengan sami dinten sapuniki, dalu sapuniki kumpul bebarengan apa melatih diri agar bisa lebih dekat kepada Allah Subhanahu. Nalikane kulane lan panjenengan sami kepara kalian Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya uripe kulak lan panjenengan sami bakal adem, bakal ayem, bakal tentrem, selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wis meneng ngawa, ana jame dewek-dewek inti. Kulane lagi ketekan kiai sing Jawa Timur. Ya, yakin mas sampai naruh ngomong terus-terus sebeli-beli ya kulam harapan wisan kinki. Nah, iya, kenapa? Karena waya nemoni kiai ini kula wa melasing Jawa Jawa Timur nanti tanggal 20-nya ada pertemuan antara seluruh santri pondok pesantren modern Gontor tempatnya ini Universitas Wiralodra. Jadi sampean aja ngomong terus. Jadi waktu ini dibagi moga-moga ketemuan kulak lan panjenengan sami dalu sapuniki keparingan dadosaken temurune hidayah rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shaliha wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syukrulillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi jami'an walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amika wa fi mizani ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azami sulthanik Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semoga mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.